Ayo, ayo le, sing hati-hati ya. Jan yo, yo, si. Ayo, diberesi sik. Awas yo. Ya kono ayo. Keamanane yo sing padha ngati-ati ger ya. Sayang ada yen awan rado yen mangan. Wong pisian yen talur rapi saturu. Amang tansah mikir aki sliramu wis suwe bisa tapi saiki ketemu. Lah kae wong bagus nyedak Para penonton dilarang berpegangan benda apapun. ayo ora entuk godelan yo. Dilarang berpegangan benda apapun. Oke, terima kasih. Aja do godelan ya. Dan sayang ada yen awan rado yen mangan. Wong klisian yen talur rapi saturu. Amang tansah mikir aki sliramu wis suwe pisah tapi saiki ketemu. Lah kae wong bagus nyedak aku di mana mari kangen watan sliramu sumandi. Tawang mangukutane gunung lawu kepegan pari wisata. Dina minggu muda-mudi asa saja balik gombang-gombang tekani krojokan sewu. Yo, yo tulung isih jajalane yo kang padha lumaku. Cawil cinawil mas karo mesem buyu. Kemping tawang mangu windak. Ya ayo dikondisikan sik koncone ya. Ancen giras-giras tenan iya. Nyenengke tenan ya. Ya iki, apakah ada korban ketiga? Ayo. Ya. Seleke patok elah itu si Romo panjang solo le oleh payung mono jandit la pa wong mati ora upayen oba medeni bocah yen ora bagale duwit seleke patok elah itu si Romo panjang solo le oleh payung mono ayo sing padha ngati-ati ger ayo kenang-kenang kok bagus hati-hati ya Os, awas. Bandungan indah, Bandungan maju, tanya to kanggo tulodo, ing njaba kutha mlebu
Yo, ayo padha sing hati-hati kabeh ya, Ger. Wis wayahe esuk jagone kluru, rame suarane padha ngebluyu. Aduh senenge sedulur tani, bebarengan padha nandur pari. Srengenge nyunar bulan prenahe, manu ing ngoceh ana wit-witan. Ating cemruwit seneng atine, katon asli donya sak isine. Wis waya esuk jagone kluru, rame suarane padha kemruyu. Aduh senenge sedulur tani, bebarengan padha nandur pari. Srengenge nyunar bulan prenahe, manuk ing ngoceh ana wit-witan. Batik cemruwit seneng atine, katon asri donya sak isine. Aladrange kijing miring kang semandeng, namung tansah eling mlipur rasa papane warna-warna. Nadyan amorong padha mawehi rasa. Ayon-ayon kapyok gawe kumpul tekun sarada rukun, akeh kang kayung-yung. Dadi srana iku tata jemu, nyawiji ing panemu condong ing kalebu. Pas remangsang ayon-ayon sar sarwi samar. Ayon-ayon tak kode emang, ayon-ayon kandone nelong esok. Ayon-ayon awas yo, hati-hati Ger ya yo. Nalitan bisa lali sewe sayang nela. Wis yo katon wae sak solahe. Awas yo, hati-hati Ger. Gembilihimung awahe tawangsung ketepukan rakeng wah. Jenang selo, awas yo, aja dogondelan le. Recek kayu, balenjet goleki sira. Ayo doraleh dogondelan Pak Men. Ayo gah yo. Bayo mesam rangot bedae apa? Bayo guyub sosam bedae apa? Padahal mas tetepo ing janji. Aja emo, aja tanes sajowo. Nadyan aku uga tansih tak ing janji. Mesemo tanes tak dadi. Ayo pareng anggoti luhuring kagunan watone tumemen mesti kasempatan.
Ayo nang dijaki do mriko. Witing klapa Jawata ing ngarsa padha salubune wong wanita dasar nyata kula sampun jajah praja ing Ayodya Surakarta sekar gawe sinawis sekar melati dasar manis marati aduh Gusti sanare wangi pati geni pitung dina pitung wengi awiting klapa Jawata ing ngarsa padha salubune wong wanita dasar nyata kula sampun jajah praja ing Ayodya Surakarta sekar gawe yes cinawe sekar melati dasar manis marati aduh Gusti sanare wangi pati geni pitung dina pitung wengi. Perhatian untuk tuan rumah beserta adik yang dihitan. Bapak Ibu sekalian, adik yang dihitan boleh menuju ke arena segera karena sudah ditunggu dari teman-teman Turanggo Jati Bengle. Sekali lagi untuk teman-teman sekali lagi untuk tuan rumah ngapunten beserta adik yang dihitan monggo merapat ke arena karena sudah ditunggu teman-teman dari Turanggo Jati Bengle. Terima kasih. Ora gelem. Sing kaya mau. Ya. Ilir-ilir tandure moh. Ya, apa? Pamitan. Ya.
ketibane aku dhewe kang nemahi nandang prata kadang lara mas sambat sapa awas ya rina wengi sing tak puji aja lali janjine muga bisa tak ugemi piye ya kendangnya ganti sik ya sik le Lingesir wengi sepi durung bisa nindra bener tiga kakodo mring wewaya angger rido ati kawitane mung sembrono jerku lino penek kesek nang bendene Arangira ayana bakal do woki tresno nanging do tibane aku dhewe kang nemahi nandang prata kadung lara mas sambat sapa rina wangi sing tak puji aja lali janjine muga bisa tak ugemi nalikane jaman semono tresnamu setya lan tunggu anane mung tansah ngalemono asasat ora nate citra amula aku tansah dibahangi tresnamu kinawa mati ora ana lintang kang sumunar amung dika pepujan asliramu pamit tugas ngayahi mrehayune sesami gonku muji karya masuki sok kapan anggonmu kali piye oh pamitan ya alela nono pamit mulih mesti kala yen dudu jodone makanya antuk sulit wong kang bisa nglateni sirane pancen apa jroning ati ninggal nekat wong sing tak tresnani nanging badhe kados pundi wong kawula sak dremeng lampahi amung samene terpuji karya harja
yen to nganti mung disia-sia alelan nona pamit mulih mas kula yen dudu jodone mugi enggal atok sulih wong kang bisa nglateni stirane pancen napa jroning ati ningali wong sing tak tresnani nanging padhe kados putih wong kawula sak dremeng lampahi mung semene atur puji karya raharja samangre jalale asring kirema eman bencang dika yen tanganti digawe kecewa batin kula boten lila yen tanganti mung disia-sia lela nono pamit mulih mesti kula yen dudu jodone mugi antuk sulih wong kang bisa nglateni slirane pancen napa jroning ati ningali wong sing tak tresnani nanging padhe kados putih wong kawula sak dremeng lampahi mung semene atur puji karya raharja sapungre aja lali asring kirim warta eman benjang dika yen nganti digawe kecewa paten kula boten lila yen nganti mung disia-sia lela nono pamit mulih mesti kula yen dudu jodone mugi enggal antuk sulih wong kang bisa nglateni slirane apa jan apa jroning ati ninggal dika wong sing tak tresnani ananging padhe kados pundi wong kawula sak dremeng lampahi mung semene
terpuji karya raja sapu